barman bawang kayak kok. Cok malah anjo. Gak entuk aku. Baru bro iki. Karo sidik golek iki pin. Teroris ting didik. Oh iya dik. Jancuk. Malah Mungkal pistol. Bro. Oke, mungkal pistol. Ipin mungkal pistol. Ah, lagi lah kowe. Lagi lah kowe. Lucu. Kamu ke. Kok iso ditakoni? Lho. ora apa-apa kok. Malah dipajek iki lho. Iki markas semua piye to jane? Iki gone target. Ndi? Masa? Oh, sing pelukis kae. Iya. Seniman le wong tegek iki ngawur ae. Iki gak kanggo. Ngejar mulai leret tengah-tengah. Kok engke iklan biru jare ae, Tek. Yo penuh aku mau. Kok iso roh ning kene. Jare Paiman wae nek kono lho. Tak kira wis maput jam 12 mau Jam 1 jam 12 kae. Iki sampe jam 3 iki lho wis. Iya. Iso koyo ngene. Spil ngarete oleh. Wis sabene yo wis. Wingi kita kira ngungkal pistol e. Kok ngungkal arek lah. Ini go es piye ngelak. Lucur tenggorokan kowe ngelak kok nyenteng pentol kono. Ini dia petol. Cek ning kono lho wonge, cek ngaret. Ini dia. Dalanan rono to, mengko rono to. Ngomongi mau. Isi kono iki. Ini dia. Ku ya. Yang di jembatan gini sawah Imron kono lho. Oh. Sawah Budi Mbuto ning ngono tidak kono. Jembatan kono. Aspek. Sopo sing go dhuwit? Joko to kok tuku esok. Ngene sapa lho tuku es. Lentok nggo sama? Malah ngene lentuk lho. Dudek apa ning? Ngene dudek. 3000-an. Ngene duduk. Wis ayo. Lagi minus kabeh koyoke. Iki sing waras kok. Wah waras kon ndi to. Wis Korban kok. Alhamdulillah. Es piro to? Es tok lho. 1000 3000. 3000 kok. Ya jelo rokok halus semua iki. Tak ora kok gro lho ora kok aku. Tak kira rokok halus ya. Kalau ora di duit lae kok. Oh, iso koyo ngono. Kowe dudek kowe nek rokok halus. Ora rokok halus. Buka ora dudek kae. Buka. Lek rono piye? Ayo, Ning bose ndi sik, to? tak bose sik. Joko. Kok kesusu men ning kene sik men adem kok. Ah ning ndi to? Golek es blak. Lucur Aku sik. gowo banyu saiki tok. Tele-tele. Nang ngono nggo banyu saithik ngaret ae sak oncot. Iki karo lek tol terus mulai nyantai sih. Wis mulai kan mau. Jam 3 jam 2. Ya iki bablas entuk kono gak kena. Ndi ya? Kene kadek ke. Lah darono. Manteke kok sibel ketok lho. Kok masih bel ya? Iya sibel ketok. Kok iso no. Iki golek wong kok nyapa tak takoki. Ora aku iki ngene ceritane, kandhani sidik ngejak store. Mosok dik no. Berapa meneh ndi? Store ning ndi? Ning BRI. Oh, store ning anu gore dudek golek es yo. Ayo, Mas. BRI kandhani kok. Aku wis takok Maut. Wong jere rene. Ya ro. Paiman jere rene jal ning lor. Malah ngene Mbah Tompo ngalor kene jere. Jere ning kidul kae wong sidik lho cocote jere ning kidul. Pae tenan. Udah tuku es. Olah. Kene sik ngelak barman bawang kae kok. Cok malah anjo. Gak entuk aku. Gak entuk nek dhewe. Cok malah. Iya. Karamone nek guru. Lagi di berjarak. Cok patah sidik cok. Kendase Coba kowe Sidik cok. Lah wong aku
risak kok, Cok. Wah, aku nek kene. Wah, aku gocalan ngene. Lah sithik disuruh-suruh mantare kok. Masa ora ya. Oh iya, Blok. Tragedi. Ora kena kaget ya. Enak. Setengah iku wakalan sithik. Enak. Coba tengah-tengah. Siapa ki? Oh, tak ngira Ska. Enggak ada sedep. Patakku ketatapi kok arep. Nah. Raro kok. Wah, aku gocalan biasa kok malah. Aku sak gone Iso mecucu ngono lho. Untung ora kena patakmu ya. Kan niatane Padha to kok. Nek kene mak grobyak. Wis ora kena grobyak. Kene ngene ujug-ujug. Sopo salah sopo cetak. Wes teman-teman kita mau gone dodek sik engko dilanjut lagi ya. Tenan. Cari air. Saya air ngelak. Ayo to ndang. Ayo kok. Ayo to. Nyedak. Dari samno sik motormu. Jangan kok. Apa Nanti to? teko es, teko warung bos ngombe. Iki pesen es apa? Es kelapa. Ning awak ben enak. Masa. Bulan dari. Ye, iki nggone juragan mulang sapi. Ini Kok dodek. juragan mulang. Juragan ya juragan mulang-mulang. Lah ya juragan sebelah sapi kuwi ngono Pak. Mas Din gitu ya. Nah, bosmu. Kuprit. Kuprit kere. Kayak gue. Kuprit sapa Dik? Biasa. Awas Dik Dik. Sing bayare Gus Melvin. Ya wis bose kambing kuning iki apa to kok? Mau ngambil kuning. Ya iya. Jelas. Jelas tanggal 6 kok. Daki awal bulan ya tanggal 6 toh. Tanggal 6 iki ya. Nek tanggal tuwek iki tanggal 15 ngono kuwi to. Oh, wow. Tanggal tua iya sing ngono ku suwi. Masa kok tanggal 6 terus? Iya. Pokoke iki duit tanggal 6 ganti duit tanggal tua ngono. Daki berarti tanggal 6, sesuk wis gak duwe dhuwit. Besok tanggal tuwek wis e. Ya golek naik. Golek nah. Kelapa muda. Kan mau banyu putih jane. Kelapa muda iki gak suwi. Iki kelapa muda. Kok iso koyo ngono. Gorokan garis. Ya nanas e. Nah, kagak banyu gitu. Repot tau to ngarik go banyu ki. Semua potek dari galak. Kowe nyucep negalengan to. Oke, ah arep tedak kono. Pak aduh. Kebanyakan kayak ITM malah telaan. Akhirnya ning warung kiai manja. Karena biasa santai tau kok. Malah dipalak lho. Nah. Masa wae. Alhamdulillah. Ihi. Pol panas. Perang-perang dino ora udan. Kudune jane waya udan e. Udan opo? Iku kena udan omahmu. Rocokan modar iku. Lah nek kowe ngumam benakne nyapa to, Ben? Yo kena omah korban udanan nonyor. Sing ngene anu. Yo cewek. Masa iki, Ben? Nah, Mas sayang. Angkatnya besar. Waya besar. Soker. Rokok aja. Jo, rokok Jo. Jo, Pak Jo. Pak Jo wis mulai. Namanya ngerti cek dulu tok. Nek sak wis bak. Saksi ya. Pentole ngarep aja nggo sak timbul. Lagi sakmu sak menonjot iki lah motor karo sak disakir. Iki ora tak enak. Ya, kira nek wong itu ngeti.
tapi jeratan yo ngawur. Iki gak dingerti gak enak ya. Ya, iki model iki. Jeratan iki. Iki berarti nek wengi ngerti ya nek wong wedok. Ngono. Kayak popo. Nenek popo ke. Apa ini? Mas Paton kan? Biasa baru olahraga. Masuk ngedastar. Olahraga kecil. Malah olahraga kecil loh. Olahraga kecil ya. Jire wae korban iki ya dina iki. Wis dah. Wis buntu menero to. Yeay. Aku tak pikir lali gak konten gak karena HP saya login. Ini gak lebih ya isune. Ning ndi? Belum malah. Belum udah dikit lo. Oh, Kalau guyon. wis anak sing guyon nih. Mbak Susi absen terus. Ah, enak wong pepeng aku tak ragina. Masa Mbak Susi gak tahu absen? Repot ah wong jeneng keluarga. Wale sing komen ya wong-wong kuwi wong ketel-keteli. Kok cangkeme Wiro ya kuwi opo? Masa? Wiroan biasa ta nek ngono kuwi. Wiro capeng. Wis, Bro. Ini vlog-e Sore hari ini. ditonton aja lali di subscribe, like, komen. Ya ngono ya di share-share ya ora apa-apa. Ya, Ben. Kayak mawar-mawar ora apa. Ning lho ngombe es nah iki lho. Seger. Bro, diakhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.